Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Blitar Channel. Jangan lupa tekan tombol like, beri komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, "Ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng." Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahin napa? Iman. Ya, saya ulang lagi ya, kita tetap tiru keinginan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin ku salimus sodri, napa? Salimus sodri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian, karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat, saya dengan siapa saja teman, dengan Ustadz Abdul Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya mengikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. Fi tilkal khoslah. Ingat-ingat apa fi tilkal khoslah. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah salimus sodri apa? Salimus sodri. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam salimus sodri. Napa? Salimus sodri. Fal mu'min salimus sodri. Kita dalam hal misalnya masyarakat seneng saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senengnya kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur, meskipun yang seneng saya lah. Ojo berlebihan, karena kalau berlebihan seneng kiai terus sering sowan, kadang anggaran gawe blonjo digo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, saya anggaran blonjo disalamno templek itu terus aku rumah itu piye. Nah, kadang ini tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho, lare-lare mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, sing penting sowan kiai. Lah, bocah kok diajari. Lah, ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote lho. 3 dino. Jadi saya ngeritiknya juga dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu ya, perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kalau kalau panjenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa tiga perangkat kok gak paham. Iya aneh, ini wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh, ini ada apa ya? Ya, jadi kalau suwon kita bainana wa bainal mukminin kudu aja ana ghil wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kulo sama acara-acara besar kulo hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh nggak terkenal, ada orang yang berjuang nggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Misalnya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang di saya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita nggak apa-apa, tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan laisa minna e fi tilkal khoslah. Bukan berarti dia menjadi murtad karena laisa. Well, kalau makna sebenarnya kan laisa minna orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golongan wong sing tau bodoni. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah, nek iku tenan maknane hakikat, sing umat Nabi sapa ya? Semuanya pernah bodoni apa sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari ya nyuwun sewu, kayak kebanyakan maklar itu rezekinya dari apa aja? Gak bodoni kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sing apa sing tinggu bendara lho. Apa melok kut melok apa kabupaten itu? Kulon Progo. Pak, tanahnya tak tuku lah, didamel nopo? Wes kula damel pertanian atau pergi prospek. Padahal niatnya iku iki apa, dadi apa? Bandara. Dituku rego murah. Misalnya temen ini, mungkin jenggon jadi bandara, Pak. Mung jenggon regane larang, mung dereng larang kalau tak tumbas, Pak. Gelem ta ora wong iku? Misalnya jujur ngono. Misalnya ana wong sponsor umroh. Ayo umroh nang Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih. Gak payu umroh. Tapi nek mending ngene. Wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong ora kangen Nabi, Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandi di, sing jujur mbek sing rapati jujur. Enggak jawab bae kira-kira. Mandi di. Mandi di. Lah iku misalnya terus hadis laisa minna iku maknane apa? Takik kabeh. Jadi saya ulang lagi ya, jadi Jokulino nyimpulkan, karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks apa? Konteks fikih itu jelimet apa? Konteks fikih itu tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna, dimaklumi nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan nazarul ajnabi dal ajnabiyah, pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagoan wong ayu itu oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra alim kan malah seneng nak dhewean, malah keliru dul. Kowe nak duwe tonggo ayu, sakjane malah lumayan jagongan di depan umum dul-dul. Mergo Nabi malah pantangane layak luwan rajulun bimro'atin, orang aja ning nang dalan mbak konangan wong iki, malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan ambek ndi? Gak iso takok apik elek ndi. Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane layak luwan rajulun bimro'ate. Dong ya? Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nang ketemu dajjal bodho ya apa? Ya rotine apa? Rotine entekno terus ombene entekno terus nak kon kafir. Grah ngono. Terus nak muni, lha iki rotiku wis kadung mbok pangan, rotine pangeran. Bocah ora tau ngaji tauhid. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik, tapi jangan kebencian. Sama lagi jangan. Karena kalau nggak ada yang ngeritik repot kayak tadi. Saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan, sebagian wong eling pangeran itu sebetulnya eling nafsunya sendiri. Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan, tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuane Allah Subhanahu. Malah kadang muni ngene, ngaji halal haram ora penting, sing penting ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Ndarani ngaji ora penting kok sarap, ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Ya ndonga iku sak kadare, tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi, di bawah ilmu. Jadi ngamane ndonga bar salat apalane akeh. Bareng takoki rukune salat ya sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sito. Dadi rukuk maat tumaknina, sujud tumaknina. Lah yang satu ngitung tumaknina itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Ada ulama mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khurud Minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat. Karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat, dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum, jenengan namine sinten, kan repot. Ya ada lah mereka. Lho, iso wae saking ya kuatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan, muni assalamualaikum niatnya iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang, Allahu Akbar, wah. Merapi ini metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu, supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nak ra niat, khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya? Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.